tak jaluk awakmu ya kudu iso jaga kantentremane para kawula dasih. Nggih, leres. Danang Sutajaya nak ger. Aku kok eling rikala semana awakmu kasil iso merjayani si Arya Penangsang. Terus awakmu oleh ganjaran tanah perdekan ning Alas Mentau. Piye kabar kausanane Alas Mentau saiki? Yen kula kepareng matur Kanjeng Rama. Sakmenika sampun leres yen Danu Sutawijaya sampun kasil ngelengseraken ngasoraken Arya Penangsang. Penangsang. Bener. Danu Sutawijaya diganjar Alas Mentau ning kula kepireng Alas Mentau sakmenika wonten sing wantun babat. Alas Mentau ana sing wani babat. Napa niku leres panjenengan sing engken? Lho sing lagi. Nek sampe ana wong sing babat Alas Mentau, iku aku gak tau menehi palilah atau menehi izin karo wong-wong iku. Yen kepareng pangestu panjenengan Kanjeng Rama, kula bakal nelisik sinten sing wantun babat Alas Mentau. Yo ngger, lek ngono ojo kesuwen. Dina iki awakmu budhal menyang Alas Mentau. Nyun pangestu Kanjeng Rama. Yo tak panestoni. Menggong Panjawi. Ayo tono aku melu dana situ Jaya neng Alas Mentau. Kira-kira sapa sing wani babat Alas Mentau iki? Ayo. Bocah-bocah. Ngerteni ono. Apa sebabe kowe tak kongkon babat anane Alas Mentau? Kowe kudu ngerti tangga-tanggamu apa malah sing mbok rondo ora duwe kedunungan omah. Cek duwe papan dunung, ngono. Najan iki dudu duwekku, ya ta? Duweke Danang Sutawijaya. Ning aku wani ngadepi. Mula yen kowe mbabat mengko yen ana sing ngendikake ngomong terus terang Lurah Wanabaya Ki Ageng manggil. Nggih. Tak tinggal ya. Iya ya. Eling lho ya. Ayo dibabati alas iki Sampai resik sampai resik dadi yo papan panggonan. Ngono lho yang dikarepno Ki Ageng Mangir. butuhno yo dikek. Ngono ah. Iya, ayo. Kamu sisih kono aku dikene yo. Kamu sisih kono. Sapa wani ngendeg-ngendeg iki? Loh, kok awakmu jangkar karo aku? Sik tak takoni. Awakmu wani-wanine babat Alas Mentau? Sopo sing ngongkon? Iki ngongkon Ki Ageng Mangir. Boten lintu sing engken Ki Ageng Mangir Lurah Wanabaya. Ki Ageng Mangir. Kamangka aku gak tau ngekeki palilah marang Ki Ageng Mangir. Boten semerap pokoke kula engken babat alat ngoten sampe ganti Karang Pradesa. Boten lho. Nangger. Danang Sutawijaya mrene, Ngger. Iki wis kebukten lek pancen ana pawongan-pawongan sing wani nglanggar apa sing dadi palilae. Mula iku, Ngger, Purbawasesa tak pasrahno awakmu wong pancene Alas Mentau iki
ganjaran sing dienggo kowe, Nger. Mula kowe kudu iso ngrampungi bab perkara iki, Nger. Wis, Rama tak bali yo. Atos. Jih Ganjaran. Apa bener kowe iki sing ngongkon Paman Mangir? Nggih, leres, boten klentu. Iya. Apa kowe iso nyelukake pawongan Ki Ageng Mangir ana ing papan panggonan kene? Saged. Jenengan tunggu mriki kula teluki. Bisa. Ten ono kene ya. Niki Ki Ageng. Kula pengen mandeg langsal. Bersihnya alas. Oh, Nger, Danang Sutawijaya. Kakang Penjawi. Pancen bener orang lur siji sing merentah nggon babat iki aku. Jenengan kerda ngertos yen sing gadah alas mentauk sakmenika kula. Ganjaran sakmantune kula ngasoraken Harya Penangsang. Danang Sutawijaya. Najan iki darbekmu nanging kowe kudu ngerti. Kawula daya rak cilik ora duwe papan dunung. Supaya dadi karang pradesan. Mula tak jaluk welas atimu. Kekno alas iki. Aku ora njaluk kanggo wong-wong sing ora duwe omah. Paman Ki Ageng Mangir. Ganjaran minangka hakku. Aku ora sembarangan bakal nglakokake sing jelas kowe lancang, Paman. Danang Sutawijaya. Anggonku adus kringet ing palagan peperangan Jipang Panolang mbalelone Harya Penangsang. Cetha yen matine saka tumbakmu ning dudu awakmu gara-gara jaranmu wedok. Jarane Harya Penangsang lanang. Dadi kowe diasilno marang jaran. Oh, Kowe. boten. Lan-lanan kula sing mateni Harya Penangsang. Tumekaning patine Harya Penangsang sapa tangan kula? Aku ngerti. Ning kabeh mau kowe tak dung sarana becik. Mbok wolongake apa ora? Ora bisa. Atik suwe nantang perkara karo Ki Ageng Mangir kowe. Apamu sing tak wedeni. Ayo, nok papan kene jentu aku. Ayo, masuk. Yen kowe sekti mondrono kebaenmu ayo. Iki Mangir, dokno ilmumu. Aku ora bakal mundur jangka. Amin. Bukan Ageng. Ketaman Adi Haji Pamungkasku. Gak modar tak sembah idri-idram. Tak bukae kakak. Ya. Mangir, Danang Sutawijaya. Tak delok saka kadoan kowe kok perang adu kawijayan. Apa bener iku mau Mangir? Paman Mangir tetep ngeroyok napa sing dados ganjaran kula ning kula mboten nrimaken. Mangir. Pancen biyen kanca sak perjuangane karo Rama. Mula aku jaluk alas mentau iki kudu tetep kowe sing duwe hak. Mula lek ana besok alas mentau sampe kok babat kok dadekno karang pradesan, Ana rejane jaman kena diarani Kota Mataram. ayo.
ngurangi laku ngojak paningal ki gegaya aku kurang siji aku bakal topo nanggone wit gedhe 40 dina lawase aku nuwun warga kang akarya jagat mbok menawa aku keturutan apa sing dadi kekarepan Kakang Hyageng Seguru. Ojo kaget. Sadulurmu pernah nom tekono papan kene golek marang kowe. Aku bakal njaluk senjata pitulungan. Aku mbalelo ing kutha Jipang Panolang. Ora lega lalilon alam tak darbeke Danang Sutawijaya. Aku melok peperangan Kakang. Mula dosa neraka ndak pikul gugur Kakang. Iya Kakang. kowe kok sugih kendel kowe wani gugurani gugurno marang sedulurmu tuwa Ki Ageng iku Kakang, aku njaluk sepura karo kowe. Mentas wae aku Brontoyuda. Aduta sing balung jepretet kuling marang si Danang Sutawijaya uga pemanahan. Mung bethik aku njaluk alas mentau saithik kanggo wong-wong kawula sing gak duwe papan gunung, sing gak duwe omah. Aku ndira 11. Ning ora dikeki, malah aku bakal dipercaya. Mula tekaku rene aku njaluk tulung marang kowe, aku njaluk senjata kandel karo kowe kanggo mbrantas ananing tumindake pemanan kelawan anake. njaluk tulung balik kakang Kakang. nek dulur enom iki ana larane dulur tuwa kudu melok ngrasakno lara Matur nuwun, Kakang. awakmu babat alas metao iki kanggo karang pradesan utawa Supaya kanggo wong-wong sing gurung duwe duwe omah. papan lan panggonan ini ya nakit mung geloku kene ngopo awakmu kok nganti tega awakmu bakal ngene pun kakang ngene topo njaluk karepan Gusti akarya jagat supaya pun kakang dadi Kakang Hyageng kabeh mau tak niatan kadati mbok menawa kowe ngluputake karo aku njojo kesalaku. Ning kabeh mau kebutuhan. ya wis tak sepuro ngene ya mung kakang iki kok angen-angen ora penak umpamane awakmu iki ora tak tulungi iki kepiye awakmu sedulurku yakin ae yen awakmu temen-temen awakmu mbela utawa ngesake wong ing Karang Pradesan pun kakang melok nyengkuyung Matur nuwun Kakang, dene Kakang ndira 11 marang sadulur Ki Ageng manggil. pas padudon karo sapa Dik? Siji pemanahan, loro penjawi, telu atmajane pemanahan. Yo Danang Sutawijaya sing gugurake Harya Penangsang. Danang Sutawijaya. Ki tampanono Tak tampanane Kakang. kakane pun kakang Ki Ageng Seguru. Kakang, Iya, aku melok takon pusaka iki apa jenenge, khasiate apa? Wewalere apa, Kakang? Ki Ageng Mangir. Iya.
kang aran Kiai Sengkelat. Kiai Sengkelak. Ning ki akeh anggarane, Akeh rintangane, akeh rintangane, akeh bebaya nek ora bener. Ning awakmu kudu sing ati-ati. Nggawa pusaka Kiai Sengkelat. Aja nganti benggang serambut paribasan marang jiwa raga. Pisan. Pindho, apa Kakang? aja nganti Kiai Sengkelat ki dibangku karo bocah wadon. Iki ora kena dipangku karo wong wedok. Yen dibangku bocah wadon, nemoni bebaya kang luwih gedhe pisan nang bocah wadon, ping pindho nanggone ragam. Kakang Ki Ageng Segu, mbok menawa iki ora kena dipangku dening wong wedok ya tansah ndak eling-eling. Merga iki minangka sikepe Ki Ageng Mangir. Iya. Kakang kumpung gurung sarating Sang Bagaskara Sawetan nyorot kula. Pun Kakang ora nundung marang kowe, Dik. Budal kok tak idene kaya banyu mili. Aja nganti ana rubida apa ya ngene. Ki Ageng Mangir njaluk pamit, Kakang. Iya ya. Kaya-kaya didodhok alulanang rasaning batine Kiai Segu. Ning jamati dulur nom ya Ki Ageng Mangir. Wong njaluk ora digawe dhewe, njaluk kanggo wong nek ing Karang Pradesan urung duweni papat lan panggonan. Ora diwuruhi ya. Mangir pun Kakang ora tega kelawan kowe. Kowe tak tutke saka kadohan yen kowe nganti kasoran pun Kakang sing maju le. Sing mburi ku sampean ae sing elek-elek, sing ayu-ayu nang ngarep rewange sing apik-apik. Nek sing apik-apik ya badhe nang jaba kono lho. Sik ngetera undangan ngandani arek lanang-lanang iku sing gawe terop. Ya gak gelem arek-arek ku kepanasan. Jane sampe gelmene ta? He Yun, gelmene ta awakmu nek gak ngokon arek lanang-lanang. Yun ngapunten Gusti Ayu, dapun diyuni niki lho. Kok ajeng menek sumene terop nika kula pengin sih. Kok Kula niki serbaguna kok. ora terbuka. Nek ngono Yun iki arep tempe. Ya langit mat ngabeh gerdion sik nang glontek iku dirisi terus digoreng. Ya bareng-bareng iki karo arek-arek iki. Nek aku sing ngatur ku sapa Lho, lho. Sapa? Sik lho. Gusti bagus. Ana klapa ana sayuran ning kapungkuran ning pinggir omah enek tumpukan gabah. Arep nyang apa? Mangkane yen dina becik kaya ngene kudune Kang Mas ki bali. Heeh. Iki dina apa? Jumat Legi, Tanggal piro? tanggal 1. Kudune apa? Oh.
ruah desa. Lah ya wis mangerteni. Nek para biyada kabeh iki ana sing nggawa klapa, rerambanan, padha mbelah pitik, bocah-bocah mbelah sapi, ning sampean ra kundur-kundur. Ya aku njaluk pangapura kabeh mau wis dadi uri-uri, ya ta ya. Heh. Iki biyen alas gung lewang-lewong ya dadi desa Mangir. Heh. Tiap tahun kudu dislameti dudu dibancaki. Slamet ing kali sekambikala ya kabeh kawula dasih rakyat kene cek slamet rezekine akeh. Ning panjenengan malah sing lali lak ya ngono ya Mbak Yu kabeh. Sawetara tutupmu aku tak asus hal yo. Kaya ngono. Iki sapa sing anu klapa iki? Ya iku. Bener titike, titike kok diculok. Iki Mbak Yu iku glatine sapa? Lah sampean nggo glati dhewe. Kowe nduk. Iki tak wacake nang mburi nggih. Lah tak kandhani awakmu si arek aja nek tawon. Awakmu sik sarung sik prawan bakal ngetro undangan ae. lah aku ora diparingi glati ta ya apa ngono. Gusti Ayu nggih menika mawon, mboten mawon lho. Ya kanggo sampean wae aku tak golek liyane. Iki ditata masak-masak. Nggih Gusti Ayu nggih. Alhamdulillah. Lampe terus sing do makaya sadar tinggone kaya ngene. Tinggal kon jajur. Sampeyan kok apa narare iku mau. Ya iya ten mari. Nek masak terus jangan karo arek wis durung wayahe. Alhamdulillah terus Gusti bagus wis kunjung pisan. Kabeh iki lho. Iki piye sih arek-arek? Luar desa. Kudune iki aku diumani apa-apa. Ning nyatane nemu iki ning slempitane gedhe. Iki gone sapa? Mbak Yu ini suara apa toh? Aku malah yo nggawa pangot toh. Mbak Yu coba rene kabeh to kok malah ngruwel nang mburi kabeh iki gek kepiye toh? Kang Mas Mangirmu ning ndi? Mana dalem wonten kamar. Apa sih sare toh? Inggih Gusti Ayu, pancen tasik sare niki wau Gusti bagus. Apa ya ora krungu apa-apa kok aku malah wedi iki ono apa jane? Kula mireng kok. Napa niku wau? Aku ya ora ngerti. Nggih. Ning Ning tak tak diseblejas wonten rumah kula tabur ya mboten napa-napa. ora apa-apa. Lah nggih. Oh iya Bebe yo. Inggih menawi Gusti Ayu. Ngene lho Kang Mas Mangir. Iki malah para biyada lagi resik-resik kabeh. Padha rajang-rajang bumbon. Jur aku ki takon apa ana glati kanggone aku. Jarene bocah-bocah iki ora eneh. Aku mlebu ana ing pawon cedhek kamare panjenengan iku. Ana pangot nek nggone gedhek tak pundhut. Jur tapangku pangote ilang. Aduh. Yo kene kowe Kakang njaluk pangapura marang kowe. Iku
sikepe Kakang. Ora kena dipangku dening wanita. Yen dipangku kowe bakal ngandhut pasening Allah. Kula bapak. Bubun iki piye to Kang Mas? Kula dereng nate ima-ima lho Kang Mas. Roro Kijang. Kowe sik kenya. Kowe sik prawan. Ora ning duwe bojo kok ya ngandhut. Kakang jaluk kalubutan marang kowe ning Kakang tanggung jawab. Yo aku ki isin lho Kang Mas. Dur piye to prawan kok bubun? Ngomong terus terang iku atmajane anake Mangir. Ya Kakangmu ora dadi kaya ngapa. Nanging kanggo nebus dosaku, aku njaluk pamit karo kowe jaga ning Murara Kijang. Aku bakal mertapa. Ya. Mbok menapa nang jabang bayi wis dewasa. Takon wong tuane. Eling, Dik. Tinggalane simbok marang simbah. Oh, Klinting kencana ing ndukur paga gawake marang anakmu. Yen nggawa klinting aku teges ngakoni ku anakku. Yen ora nggawa klinting kencana aku ora bakal ngakoni. dia pangapuramu karo aku ya Kang Mas aku ora ngerti. Rara Kijang. Lalakonmu kaya ngene. Muga-muga Gusti Kang Karo jagat nuwuhna kowe seger kewarasan kalis ing sambikala ndak tinggal dia. Weteng kula banget iki kena ngopo to Mbak Yu? Kuwi ate gambar Gusti Ayu kaya kedadan sing kaya ngene. Kamangka Gusti Ayu durung nate omah-omah. Kok malah mbabarok sama tangga kanan kiri ro kabeh kepiye keterusan. Kepiye Yun? Gusti Ayu kepiye? Kawi sing larne kepiye ha kono? Dawane kaya kono kepiye? Nek aku gak numpak ngebuntune barang iki. Mestine kuwi dudu bajabang bayi Yun. Teng jabang bayi kono Makan dudu iwak kaya Kang Mas ngono. saiki ya wedi sakjane iku. Ya Allah. Gusti Ayu. Kaya wonten lembak lelampahan ingkang kados ngaten Gusti Ayu. Panjenengan nglairaken jabang bayi Gusti Ayu. Nglairaken. Kula mboten tegel ngendika Gusti Ayu.
Bayi tak buang ngono ing rowo. Kanjeng Kok malah Ibu. kaya ngono dadene. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu Roro Kijang. Aku putramu, Kanjeng Ibu. Areh nggih, areh ibu neng kene. Kowe wis gedhe nggih. Iya, Kanjeng Ibu. Sejolan karepmu golek ibu ana wigati ngopo? Kanjeng Ibu. Kowe wong tuaku ajeng. Mula aku takon sapa sejatine sing ukir diwaragaku wong tuaku lanang, Kanjeng Ibu. Wong kang ukir jiwa ragamu. Ki Ageng Mangir Wonoboyo. Nek sawise kowe ngerti sapa wong kang ukir jiwa ragamu, ora usah goleki yo nggih. Oh, Kanjeng Ibu. Aku sawijining anak kudu bisa ndudono dharma bekti tumrap wong tuwa. Bebasan Soro rikaya ngapa aku kepengin medhiki wong tuaku Ki Ageng Mangir, Kanjeng Ibu. Eling wekasane njeng ramamu sing lagi mertapa ana ing Gunung Merbabu kon. Yen putrane lair, yen takon sapa wong tuane kang sejati. Kanjeng Ibu. Tak kanteni klinting kencana ya nggih. Golek ana wong tua mulan. Kondo ya nawamu anake Roro Kijang. Yen aku ora gawa klinting iki ora diakoni, Kanjeng Ibu. Ora bakal diakoni kuwi anake ibu sing bagus banget. Enggal budal nggih. Kanjeng Ibu Roro Kijang. Jo. Kok yono lakon sing kaya ngene, Kanjeng Ibu. Ora dadi boyo pangopo. Yen saiki kowe sangsara sok kowe bakal mulya anggih. Kanjeng Ibu pangestumu sing tak caluk. Jo. Muga-muga bisa sapejagong marang wong tuaku aku diakoni anak kang sejati. Muga-muga wae bocah bagus. Enggal budal. Rama Rantin aku bakal mudik marang kowe. Senajan to kowe lair tanpa sengaja nggih. Ning pandungane Kanjeng Ibu. Muga-muga kowe ketemu marang Kanjeng Ramamu. Jagat Dewa Wasisaning Bathara Sun pundi ndadekno teguh kayonan. Gusti mugi-mugi dosane Kageng Mangir dipun sepura. Nok papan kene ing lengkeng Gunung Semeru.
Aku bakal mertopo meminta marang Gusti muga-muga nemoning anugerah kang apik kanggo becik anggon kula laku ing alam bebrayan. Bakal ndak wiwiti gitu. Romo, Romo ki ageng mangir aku anakmu mo. Di papan lan pedununganmu mbok menawa iki papan lan panggonane Ki Ageng Mangir ya wong tuaku sing sejati. Mo aku anakmu mo. Mo mbok menawa iki menungso ora gelem gugur tak dilate ulu tumbune ben gugur kok ojo kabeh menungso Kowe sawijining sato kang gegilani awujud naga sakmu gedene wani nggugurna Ki Ageng Mangir sapa kowe ha? aku naga baru klenting wong Wani nggugurna aku apa perkarane? aku ndoleki wong tuaku lanang Wong tuamu jenenge Ki Ageng Mangir iya yo Ki Ageng Mangir patutan saka sapa ha? perkara Kijang Wah kowe digawani apa ha? aku digawani klinting kencana. Oh anakku aku Kowe sing sapa mo? Kowe Ki Ageng Mangir aduh mo. Karaya-raya lek goleki tak rewangi munggah gunung mudhun jurang mo. Aku kepengin kepethuk bareng nika mo. Nanging aku gurung bisa ngakoni anak kang sejati. Akeh pakaryan sing bakal mbok ayahi. Gelem apa ora? Mo, saking kepinginku aku mbok akoni anakmu. Pemboyo kang luwih gedhe apa ae tak lakonane mo. Sadurunge kowe budal diseseni geter kelawan pater bumi mewah angkasa. Wujudku naga nganggo klinting kencana kowe tak weni jeneng baru klinting. Jenengku baru klinting. Matur nuwun mo, aku mbok wehi tenger baru klinting. Rungokno ya. Iya mo. Yen kowe bisa nglekeri gunung merbabu tepung gelang gak esuk gak sore Rama bakal ngakoni anak kang sejati. Gelem ora? Mo. Abot-abote aku kepingin mbok akoni mo, aku mbok kongkon ngingkeri gunung. Ya apa bisa to mo? Nganggo cara apa wae Rama ora ngerti najan mbok sambung nganggo ilatmu bebasani. Sing penting aku weruh tepung gelang. Ngono ta mo? Umpama tak sambung bae ilatku ora apa-apa ya mo. Ora apa-apa ya. Ya mo. Nang budal.
tak budal pangestumu sing tak jaluk. Ya. Muga-muga kales ing sambikala tanpa rubedon, boleh. Pamit mo. Gusti. Mangire nyuwun ngapura. Lelakon sing kaya ngene tumiba ing mangire sak keluarga. Yo. Baru klinting tak tunggal kamu. Lamun kowe ra bisa nepungake tepung gelang Gunung Merbabu. Oh. Tak perjaya pati kowe. Baru glendeng Iya, Mo. tak deleng saka kadohan kurang sak tebah sakilan ateges kowe bak gak bisa nglekerake ning Gunung Merbabu. Mo. Apa ora ngesakno barek nok baru klinting tomo wong kurang titik ae lho, Mo. Ora bisa. Ning netraku kudu weruh sambung nglekeri Gunung Merbabu. Mo. Heeh. Walah, Mo. Lakon apa sing tak sangga abote kaya ngene, Mo? Kepingin dadi anakmu ya mbok akoni anakmu, Mo. Lah wong kurang titik ae lho, Mo. Rama Randi Welas iku mung bagarian sing kudu mbok ayahi. Yen kowe bisa sambung, kowe bakal dadi manungsa lumrah. Umpamane gak sambung ya apa, Mo? Kowe ora bisa dadi manungsa. Walah, Mo. Kok abot temen iki, Mo, kanggone aku, Mo. Iya. Mo, Heeh. aku wis pasrah bare awakmu, Mo. Heeh. Manut bare awakmu, Mo, aku mbok pateni ya gelem, Mo. Kok sambung marang liatmu iya? Iya, Mo, kurang titik iki, Mo. Weh, tak delengi. Aduh, Mo. Ilate gak cekel tak sawatke. Besok Narajanme tutukul mung Sekti Mahamara yen kadulungan tumbak Kyai Pleret. Oh, dadi menungso. Ayo kene dole. Tega piye, Jare kepengin dadi menungso. Wis sujud menungso kok ngomong tega iki nalare sing ya apa? Aku ini hati menungso, aku nika tok ilat
dadi kaya ngopo najan kowe pelat, ya to? Ning kowe dadi menungso. Coba Aku iku ana banyu saithik delengen praenmu. ganteng mo. Oh, ganteng. Aduh engko alunat mo. Oh, sunat. Aduh ateng dah. Ganteng. Lha ana banyu kono. Ale-ale ayu-ayu neng aku alen mo. Mo, Nggih. liko ijui aku mo. Biju sing ya apa maneh? Aku alene ateng mo. Aku ilo go unuman lupa kuelen mo. Rama njaluk sepura karo kowe. Aku mulyake marang kowe ora dadi manungsa lumrah, dadi manungsa dadi tontonan kaya ngene ala rupamu. Aku iki mo. Yo, kowe isih. Nanging sadurunge kowe aja nganggo jeneng baru klinthing, kowe iki wis dadi manungsa. Terus aku gawe neng apa mo. Jagat saisine nyekseni suket gegodhongan. Dina samangko kowe tak weni peparap Joko baru. Nengku aku alu. Joko baru. Terus aku apa nanti neng aku alu mo. Kowe bisa dadi wong ganteng kaya Rama. Lut, Ning sarate kowe kudu iso mangan daging kulitmu dhewe. iya mo. Mangan daging kulitmu dhewe. Lu lala mo. Lho, tegese ora ngono. Heeh. Rama menehi pituduh marang kowe. Tumuju ing alas secang Mo. iki bakal ruwah desa. Nggih to? Mo. Uri-urine desa secang yen ruwah desa ora ketang saithik kudu dicampuri iwak saka alas. Ateges kewan. Lu. Atu balang mo. Lho. Nek wis tapa, Hmm. aja dut ngene uduta naga maneh, ya. Nek naga digawa, ruwah desa kowe medhaya njaluka berkat saiki. Ono mo. Anges tuli kota alu mo. Sadurunge kowe bakal tak wenehi pusaka. Ono mo. Sawetara Rama lali ora tak gawa. Cokoe mo. Tak semblitno nduk kotak kok mang. Ya. Rantin sawetara ya. Liko wis suwe kalian mo. Oh, tak banting kapok ono. Apalah lewlepu kok olot elot. Iki apa iki? Lho, ajange anteng. Majang. Iki kena diarani ya. Mo. Pecut sapu jagat, Pecut abu akar. temeti sada lanang. Mesti dolanan. Disebutno Gunung Jogruk Segara Asat. Diwayake mo. Iwak matamu kuno ah. Alene kolone asam. Iki kena kanggo sedaya pilangan. Nen kowe duwe piandel ya. Aja nganti duwe rasa sifat adigang adi gunung kudu awes tetulung sak padha-padane urip. Omong liko tak titeni mo. Tampanono Joko Baru. Ayo, jumangkau tak ideni kaya banyu meli. Anges tune mo. Ya. Mo. Apa nih? Kepulane anak liko mo. Kena apa? Nawa aku awe ilang anak liko. Liko aja iji kalau wong samo. Ora. Kabeh mau cinareke kodrat Gusti Kang Rajaken nuwe lelakon Joko Baru kaya ngene. Rama ora bakal wirang, Rama ora bakal isin. Aku ikhlas mo lungaku kaya ngene. Ya. Yen kowe bisa mangan dagingmu ateges tembung sanepan, wujud manungsa kang ganteng Eropa. Aku ambil kok anges. Ya.
Jaka Baru, muga-muga kowe bisa. Bi. Wak Bayan mlakune kaya ngono Wak Bayan. Sampeyan niku sakjane ya pamong desa kok. Wak Bayan niku gondangan. Mari ku wareken. Aku diundang kok kari. Kok niku ya apa rek? Dikancani nang kene kok malah ngareni lho. Gantengmu ganteng telat tok isimu. Lho, maca tamene ben gedrek iki. Aduh, Pak Bayan. dalem. Sakniki kan pun wancine desa mriki wayahe sedekah bumi. Betul. Lah, ular-ulare leluhur nenek moyang biyen sing ninggalno awak dhewe Pak Bayan nggih. Niki slametan gak oleh gawe iwak sing wetune nok kampung kene. Kudu gawe iwak sing teko alas. Lah iya sik eling kon ngono iku ya. Lho eling ae Wabu Lurah. Oh, Ya, lah sampean niku Bayan Lah nggih Gus, kula niki nggih ya napa nggih jenenge omongane tiang-tiange ngoten ket bae nyujuli kula. Bayan kapan? Kapan niki? Slametan lah kula kan napa jare Gus Lurah. Nah, nggih, sakjane iki Kapan? ngeten mawon. Nggih. Penduduk kabeh sakniki sampean perintah, kula ngentutaken mburine, kula sampean jak atus kewan tentang alas. Oh, ngono. Krungu kabeh ya Le ya. Wis saiki kabeh wis nggawa gaman dhewe-dhewe. Nek perlu nggawa pasir. Engko cokoten ae nono. Ya apa? Kon niku nyambut gawe kok ngono menembung. Tumbak ta apa? Ayo mlebu alas. Ndolek buron larang sing apa sing kenek dienggo slametan bareng-bareng. Ya. Ayo. Ya napa niki? Bayan, ini napa nih Gus Bayan? Kula asal buntute. Rek, Napa? men gak kurang gede akon wali ngono iku. Lho, monggo tidar. Monggo tidar. Mari mangan iku cangkemku dadi sumur iku kolan. Kon mang oleh tekon ndi rek? Asale niki ya napa? Oleh iki. Nggih. Gus. Niki ya napa, Gus? Lare-lare niki ampun pados sing rupane kewan napa mawon mboten kantuk. Lah niki kantuke ngeten. Ngeten Gus Bayan kene. Senajan to wujud napa mawon, kewan iki asale ndugi alas. Nggih. Monggo mawon dibedheti damel slametan benjing. Dadi ulame ndamel niki. Nggih. Pak Bayan, iki lak nyambik dene iki. Nyambik tadi. Untumu melocot ngono wae. Wong ketok ulo sakmono gedene kok iso nyambik iki lho. Kon niku bedetane pun kuat. Sobo kali makane cek ro nyambik kon niku. Iki ramuten. Ya apa apike? Ayo. Hati-hati. Wangon iki apa? Aja lali aku oman ana brutune lho ya. Ana balunge. Ya napa Gus? Pun monggo ditingali penduduk sing bedeti kewan sing dugi alas. Kersane diramut, Nggih. mangke nek ampun mateng ndang slamet. Ah, monggo nggih. Monggo Gus kula dherekaken.
pun kesusu. Nah, mriki. Mriki. Ah, monggo mriki. Berkati. Ngeten. Niki cara sing gadah kajat niki lak kula. Ya, carane niki tasih sore enggak. Lah penduduk Secang niki lak tiyang seniman sedaya to. Iya. Dagelan kabeh. Nggih, niki dagelan. Niki dagelan. Lah mosok nek sedekah desa niki kalah kalih lambangan nanggap ludruk. Iki rencana mboten nanggap ludruk. Nanggap apa Pak Bayan? Nanggap wong disamber. Ah ngeten mawon. Sarene niki lak lawak sedaya dagelan. Monggo ludrukan ki ambak nggih ya. Nggih, kula bukae. Tak gemplang pacul kenek pundake bareng tak sucul. Kleru bapake. Enak rek. Ayo kene Bi. Ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Atur pirsa dumateng sederek sedaya daya monggo mirsani kesenian kula setambul Jawi ra ingkang Oh, grupe setambul Jawi. Ana tumpeng ndang diujubno mulane ayo jodilah lekno iki slametan ruah desa kalesa ing sambi kala. Monggo Bayan. Niki ngeten, karene Lho aku kok dimarekno rek Cak Di. pun ngeten mawon. Auman aku. Sakniki ngeten mawon Mbak Bayan. Nggih. Redene Nggih, Gus. Para seniman pun paling penghibur. Sakniki jenengan ujupaken. Ngaten nah. Nggih. Nggih. Ayo kene. Monggo sampean sekseni kabeh ya. Gak melo. Ngujubno kok iso purik sampean niku. Kok ngoten? Lah tiang-tiang mboten sopan Gus. Sing mboten sopan niku sampean. Lah kok kula? Lah sampean wauhi napa? Ayo kabeh rong ana kabeh ya. Ya niku sampean sing mboten sopan. Sing bener niku ngeten. Iya, napa? Nggih sampean seseni sedaya nggih. Ngoten. Lah sampean niku wau mboten nek. Wis seksenono sedaya ya. Lah tiang-tiang niku ya jawab ya iya. Nek kula basa Kanca-kanca nggih mesti basa. Ngoten nah. Niki sampean sekseni sedaya nggih? Iya. Nggih. Sampeyan sekseni sedaya niki kajate Pak Lurah kangge desa mriki nggih? Iya. Nah, niki disekseni dinten 7 pekenan kadal. Lah ya apa sih, Rek? Dinten 7 kepenan gaksan. Hah? Pekenan gaksan. Dipun weruhi dinten 7 pekenan sual. Dinten 7 pecenan bantal. Ngeten lho, Gus Bayan. Iya, Dinten apa? 7 pecelan bantal. Lho, Kon padha ambek aku iku mau. Oh, ngeten Gus Lurah. Gus Bayan. Pokok ditongani sing temen. dinten 7 pekenan gangsal. Ah. Pun sampean dongani. Nggih, wonten tumpeng niki disekseni Nyai Danyang Kaki Danyang sing nungguk desa mriki monggo dipun dongani bareng-bareng nggih.
Bismillah, selamat kersane ngalah. Mantun iki mboten wonten elangan napa-napa mawon teng desa niki. Selamat kabeh wargane, selamat pemerintahe, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Monggo dipun tanduri hidum mawon, monggo. Kata-kata. Jadi kula matur suwun sanget rawuh sampean, monggo dipun sekseni mawon mangkin sami-sami dipun raosaken bareng-bareng nggih. Gus Bayan. Ya napa? Bayan cerongoan. Nyuwun sewu Gus Lurah. Niki wau sing dongane sinten? Sampean. Nah, sing nanggung jawab nek niki wonten napa-napa sinten? Sampean. Lah kula sih. Lah ampun sah. Ojo gopo ae, Dik. Sampean iki lho, sampean kemani berkat napa? Dibagi ta niki. Lampu. Nggih pun. Ngono ah. Wis dibagi ae wis. Kono sapa njupuk kono kon njupuk sapa? Wis. Pokoke iwak. Ini lho. Aku mesti adil ya, Mbak. Kakan wong. Kamu lajak kakan wong. Pokoke padha-padha krasa ya. Opo yen? Tak ngono makani petik ta sampean iki. Wah, cocok. Wis, sing penting kabeh krasa. Krepek gedang godho elo. Sithik edang padha Rasa. alhamdulillah. Apa sih, Rek? Gopo nyingkri ae. Iki kate makani petik ta sampean. Ana apa iki, Rek? Enten demit. Sapa iki marek? Dirobong lalir kok Pak Bayan. Kok gendeng lah Bayan. Kok gendeng. Kok sakno rek kek ana apa rek? Kalau didik ae lho, Bro. Apa ae kok kemrotok e? Sawat apa arek iku mau? Oh, ojo apa ris sakno ris arekku ris. Gak sakno arekku rek. Dos pundi lho? Heh? Ngene le. Sepurane le. Arek-arek gak kolu ndelok kon are. Mul aja ngono to, aja ngono kasar-kasar to. Aja kasar-kasar. Ke sore iki, Mang. Ngene ya le. Menik kapan-kapan ana genduren maneh. Lambangan tahun ngarep nanggap maneh, ya. Iya. Saiki aja nek kene dhisik ya. Oleh, tapi saiki durung wayahe. Tahun ngarep ae. Iya. Durek gak mentol aku rek. Loh. Ya napa Ngeten mawon. Sakniki omong arek boten benen niku boten karu-karuan. Monggo nglumpuk ten pendopo dirunding secara keluargaan yen napa carane omongin niku mboten tumus. Ngoten aku. Nggih. Monggo. Ayo. Monggo. Wong lanang kenduran gak mulih-mulih. Masih aku lah arep-arep berkate sih. Wong kenduran kok gak mulih-mulih kerasan ta? Wong wedok kok ngrasani tok ae. Wong lanang medhuk lho ya ono karepe. Lho lah iya wong kenduran kok gak mulih-mulih. Masih aku lah ya arep-arep berkate sih. Ngomong apa oh. Sing arep-arep berkate kon kapan tau arep-arep aku? Ya mesti ae wong kenduran ya arep-arep berkate masa arep-arep wong lanang. Belenger aku nyawang. Lah timbangane berker lah sik foto aku. Loh, sawangane aku ngene iki wong lanang sing setia ya ngene iki.
Gawa apa-apa, duwe apa-apa, gak lali ambek wong wedok, ro. Ngerti tapi ya sing jangkep. Wong nggawa urip-urip kok gak ono bumbune dipangan karo apa? Lho ya apa diet. Urip-urip lah ya mesti ono bumbune, iki gak ono bumbune dipangan karo apa? Jagani kolesterol cek gak munggah. Daya. Ono daya mene kate mbadok are ono dayoh. Babat. Oh, iki. Waduh kok tahu eling karo. Kene le. Kene nak. Kene le. Sakno. Kene longgo. Kene mangan ono berkat. Gak apa-apa pangan. Mare kok ambune koyo batang. Aja ngono. Masih ngono ya umate sing gawe urip. Sampean karo aku iki ya umate sing gawe urip. Kira-kira mbadok kletong kowe arep. Bus, gak ilok. Ambune gak. Aja nyacatan wong gak ilok. Pangan nak, pangan. Gak, Ambumu wangi. pangan nak gak ilok. Apa ngono berkat? Kon mangan kono gak le mangan nah. Iki saiki mangan entek-entekno. Aduh amiki. Yo. Pangan gak apa-apa. Wis aku wareg gak apa-apa nak. Mangan. Aku ya wis mangan nang kono mang. Kon gak luwe ya. Kene nek kene kon gak apa-apa mangan nduk kene. Mangano wis. Pangan. Entek-entekno. Pangan tak tunggoki gak apa-apa. Niku ikhlas, Mbak. Ikhlas. Yo, ikhlas. Atur nuwun tulunge. Yo. Pangan. Aku eling ngomongnya Sita, Mbak. Ngomong aja ambek nangis, gerak malah nangis. Boleh bojo nyocok wae bojo celetok aku. Tembe buline bakal diparingi bojo liya kalau Gusti. Amin. Amin. Yo, amin. Sampe sana. Kari mangan ayo nangis. Pasti boe. Ya, aku ya atur luwih tambah liko. Ya ya nak. Ate tak aku kantolo beliko, Pak. Lho gak apa-apa nak, gak apa-apa mbok Gak apa-apa, ikhlas. Apa-apa boe. Aku wis atur luwih. Ya. Cuma aku sen kalau liko. Kalau pae. ya. Eling-elingin boe ejo ene ate telak usibah. Besok kene Ate telak usibah. Kate kena musibah. Boe. Wah, ojo bebayani kon ngomong. medeni takon iku. Boe. Iki kok wis ngekek aku maem. Ya. Aku anane omong ngene aku sakno kalau liko. Iya, iya, gak apa-apa. Besok ae nek ana usibah anjel, Bo. Esenku liko upah asung ambek opel etong boyo. Ya apa? Upah lau lesung Prau lesung, ambek opel etong. obak entong. Numpak prau lesung ambek tletong ya apa sih kon? Obak Oh, entong. entong ah. Nek liko gak kena tekan tadi tau. Oh ya ojo. Ya. Ya wis, gak apa-apa nak. Men boyo. Ya matur nuwun. Ojo elekno omongku sing kok men, Bo. Ja. Tak gatekno ngomonganmu nek ana musibah, banjir, aku karo mbokmu iki numpak lesung karo ngobek Entong. entong. Ngono jenku iku ae aku tak alih. Bo. Ya, ya. Kali kok mangan aku. Aku gak tolo ape liko pae. Uga liko uline ambake lejeke ampe ngakeh. Ya. Aku pamit, Bo. Hati-hati ya, Le. Ayo disimpen ambek nyepano. Tak singgahno. Lesung ambek Iya tak simpen. entong ayo. Ya, kaya temen.
saniki ngeten. Sarene pun dirunding secara keluargaan wonten desa Secang mriki nggih. Lak mboten enten napa-napa. Kancene arek sing mriki niku lare napa, Cis? Mari gila. Lho. Balik, Mas. Kowe gak tak undang kok mlebu nang desa Secang. Atuh halekne ka oleh. Gak oleh. Menah, Iya. aku halekane. Ya apa sih hari iki kok dibalekno balik maneh. Atuh kokon halekane. Kok kon sapa? Lika jale ka oleh nang ene. Lah iya gak oleh. Atuh hale lah. Gus Bayan, dos pundi niki? Kengen balik kok mboten purun pancet. Kon gak kepengin di endeng-endeng penduduk kene ta. Kon balik gak gelem. Kon gak gelem balik teko kene? Aku oleh mbok ene. Iya. Oleh. Gak oleh. Lika walulake. Iya. Alula. Apa? Nek anjane lika oleh atuh nduk ene. Iya. Atuh tak apa-apa, atuh tak hale. Terus Ning aku buwe halo, halem bolo. kon gelem tak balekno tapi kon duwe sayembara. Sayembaramu ya apa? Apa-apa ae sing iso ebol ambek iki. Ya. Lika aja uyu tak ana ebol kan. Ajute Jebol, maksudnya niku lho jebol sodo niki dincepak. Tapi bila anang. Kalau cah kempetor kabeh. Tole iki lika sanggup, Pak. Sanggup wong satase sodo sak. Jebol iki aku nyekle teko kene. Oh iya, wis encepno. Menang. Encepno. Pak Bayan, niki lak adeg sayembara. Lare niki purun balik dugi balik kelurahan mriki, tapi nek sinten sing saged jebol niki purun balik, tapi nek mboten saged jebol, mboten balik. Hah, monggo diwiwiti sampean jebol. Bi, ayo Bi. Aico. Oleh agak itu ayam iki. Edemu ae kuwatamu kaya elek. Awat. Kaya aku. Het sama lah het. Alah anjene ala apa? Angkrik nang dalam tato ae. Wong jebol iku ene lho. Koding engkewe kaya entel-entel ae. Arek-arek iki apa sih? Wah ya jebol apa wong beting kaya ngene atik ngene-ngene barang. Gena-gena Dik lek jebol iku. Kaya iki lho, gawe optik. Ya optik ya apa? Atau ana ta? Cek gak silau. Jebol iku karek ngene. Jebol iku karek ngene tok. Karek ngene. Tidak kuat, teman-teman. Aku wis percaya mbek pendudukku. Pendudukku awake kekar-kekar sing koyo ngene gak iso jebol. Ojo lika iku gobo-gobo kan nek duwe ilmu. Wong penduduk sing kekar-kekar gak iso jebol. Apa maneh awakmu? Lho. Atuh lembol iki nek Pak Lula bol sik. Aku jebol. Aku pengin lo. Lula iku aktif apa gak? Nek gak aktif Lula ya petuk. Ala apa? Lurah dilokno petuk. Sodo sakmene arek-arek aja gak sing pecus. Nduduk lika ambek walu lapisan. Iya. Hanco bol iki kan. Gak iso. Iki nek gak tak embol, uduk iki gak buyal-buyal.
melu liwat meneh nang mbana sing nonton nonyo. Menah. Tak jebole. Ya. Liko aja geten lho ya. Loh banjir ta. Aku kate melayu kok gak mbok olehi. Bener. Kandhane arek iko ya. Lesung ambek endonge wis mbok siapno. Wis, Iya, ayo iya. tukane ditumpaki ayo. Ngene. Apa? Iki ngene iki pengeling kanggone awak dhewe. Ngono ah. Iya. Iya. Mulane tiap pendak-pendak taun, iki desa kudu diruwat. Ngono Kudu ah. disedekahi. Nek Iya. gak diruwat desane dadine kaya ngene iki. Ngono. Makane tiap tahun ayo sedekah desa diadakno, aja lali. Iya. Nanggapa ludruk Budi Budi Wijaya. Cekap semanten derek-derek pasugatan atur caritra naga baru kinting geni ludruk Budi Wijaya saking rombongan Budi Wijaya ngaturaken sugeng injing lan sugeng pemilihan malih matur nuwun.